iki kan ketemu asuwi renang sing tuku guys si si ngelak ini JLS JLS macan lur ombes tekan lur oh guys ngombe ini es tekan guys dan hardang hardang ampe kenteni iya kok kenteni apa ngeterno asu ireng iki asu ireng ngeterno asu ireng nang jeragan baru nih iki ketemu jeragan anyar Yuk, makasih.